jangka tuku akeh rukuku wis madhep mantap ing kalbu anggung keli tresnan jaguku winangkut utama panggi asmara gawe putra ing bulan ya sekali lagi tolong dikondisikan panggung yang sebelah selatan mohon dikurangi yang naik di atas panggung lambar arom tomat saprene nalikane tueng uti pindo mustikot mawon tadi wis madhep mantap ing kabu anggun deli tresno untuk panitia ladban khusus untuk panitia ladbannya Batro Utomo Panji asmara bang terpalung putra ing dilepas semua dilepas sejarah baru tuma kota ini nalikan itu ing undi indok mutiku yo sekarang tadi ayo iki kowe gawon salaman iki dicepot ae pisan iki oke kalem ditoto Pak lah piye lho kandung dicepot Pak piye lho oh bentuk talane komisor Pak talane komisor ben diatur depan panggung aku Kang Mas Bambang ya persahabatan dengan Blitar Raya Suryo, matur suwun kawuhipun Kang Mas Suryo ningrat dari Buyut Rukun, Pondok Buyut Rukun. Aku kang setya setuhu wedi yen babasane kepapak rosane tikus gajah ngomongin Kang Mas Sarjo rosane tikus lahir batin tuwus moto ditalani kok iso ndak kena Mas oh
Ya ya. ning sajake Yo. andika muni kurang reno Salaman. Ojo rayan. Sing wong galek disini dulur-dulur saka galek disini. Omahe adoh. Mohon perhatiane kagem dulur-dulur saking dulur khususnya agung dulur sing saka galek mohon didhawuhkan leksu di sini omahe adoh sakne Yanto sok minggu jenenge nek ngatur kawingan bahwasanya pada hari Sabtu dan Minggu untuk caripat ini untuk berdiri sebentar ini untuk keamanan ini masnya keamanan dari Demit Kali khususnya yang mengadakan pagelaran seni tiban pada siang hari ini mohon maaf yang sebelah selatan yang ada di atas panggung tolong dikurangi karena nanti jeblos ambruk orang terima jeblos ambruk ngesakne iki ngenek tiban kira gak oke ngesakne sing enek ne matur suwun ngesakno Kang Mas Budi ngapunten ngoten nggih sebelah malih mohon perhatiannya nih dari pihak keamanan untuk yang berada di panggung sebelah selatan tolong dikurangi Mas nanti dihabiskan yang ada di atas ya Mas ya oke bintan di sini dhisik aja ditambahi Mas ngisor oke khusus dulur saka galek di dhisik nih ngesakne ya khusus sing dulur saka galek khusus yang dari kota Trenggalek karena omahe adoh ngesakne ngene iki kok lek balik kok galek yo bareng isak lho mestian nggih ngoten nggih setuju iki yo antri dari bawah oke kabeh yo kabeh yo kabeh Mas Budi tolong ini yang ada berjebar sama nomongi iki sampean iki sing gawe nggih yo dijukne aja ning kono mati ndang Mas Budi nggih ngapunten nggih Mas Budi sampean iki sing duwe kuwasa monggo sampean Mas Budi sing ngomongi antrine kok ngisor ae bodohan ngoten nggih ndak samari jeblos golek jeblos ndak sida main niku nggih ngapunten wis sadarane mawon kula percaya untuk tuan rumah khususnya dari Tulungagung untuk memberikan contoh bagaimana bisa kondusif acara pada kesempatan siang hari ini khususnya dulur-dulur saking Tulungagung mohon maaf